Jujur jujur ngerti, Bi. Jujur coklat itu lu jangan ape, Jon. Hah? Coklatnya terus ape? Ning gone anune yo piye? Kok kene gabling, Jon? Hah? Se, tak pause. Ada kebakaran di Neo Soho. Neo Soho ya, kayak. Oh, ini sudah mati anune lampu ini beberapa urung dipateni lho. Belum. Wis ora tak yo. Mesti ra ngerti sing ning sore. Ngerti pentek kayak. Nek dhuwur susah lho ya. Ora iso ro apa ora iso. Wis ora durung duwe sing dhuwur sampeyan durung duwe. Nek kepiye jalan mateni kae? Helikopter kudune. Iso iso. Mestine isi merah juga nih. Sing opo? Ngono wae kan prosesnya suwe. Bakaran pas puncak, puncak anu ya, puncak dungi ya. Semrempet ternyata makin besar ya.